kanthi ngawat-awati badhe lairing wiji sejati kala wau. Iya, Prabu Kresna. Yen pancen ngono sing dadi wangsiting Gusti Kang Cipta Jagat. Ora liwat aku njaluk pangapura lan seksenana, aku ra sida nesu karo Ndara Janaka. Malah yo padha andum gawe. Aku bakal nganglang ana sakiwatengene kayangan Suralaya. Anoman lan Gatotkaca aja keri gawe melu wong ngawat-awati bakal lairing wiji sejati iki Anoman. Budi, Dateng sedaya saking dawuh kulun. nggih staken dawuh kulun. Kang mangkono Prabu Kresna. Ayo padha bebarengan melu nyekseni babaring lelakon iki. Monggo kula dherekaken kulun. Aduh. Piye lakon kok kaya ngene? Wah. Hi. Ait. Ait. Yo. Pian. Wit. Wo. Mat. Pian. Ait. Ait. Ya. Ait. Ya. Sawai Gatotkaca. Balik Soca Pramono. Majorane cobanen. Glodhok dadang mutah getih. Nyo. Hai. Ya. Atos sing ngusui. Hop. Wah. Hop. Bagian. Hop. Bagian. Hop. Hai. Pasti we. Ora krasa. Hop. Bagian.
Malih. Malih. Wah, cagak ilang nyawamu. Hei, hei. Hei. Warat. Aduh ini. Rikata sang Gatut Kaca kinon ngapakara siwi ampanilah nyawa sapa iki Gatut Kaca Kusuma Dewa ora wedi karo kancaku sregep-sregep ya ketok kok pira ndi sing jeneng wis sanggeni ora sah golek sing ora ana parat kowe arep tanding karo aku apa wis tok pitung sing genep tok timbang sing kanthi adil mungsuh karo Kusuma Dewa ora nganti liya dina kelakon kelangan nyawa. Kowe ora wedi karo aku. Tangan kiwa kuburan, tangan tengen rumah sakit. Aku nek wis gelem ngampleng kowe, ya ta? Ora nganggo antran-antran, mumpung isih tak mesake mulya. Mulya mesake kowe isih nom. Yen nganti mati nom mesake wong tuamu. Kusuma Dewa tau tate bedah kutha Boyong Putri. Aja ngomong kowe maju rangkep wase. Kepe apa? Rumah kamu dikerang-kerang. Apa dikerang-kerang kowe? Aku ora bakal nutur jaka. Arep koyo ngene aku tetep ning aku. Aku sing kuat, aku iso laku. Ora bakal aku mundur. Aduh.
Anggepe kok nek dikanu. Hai. Kowe takono bapakmu sapa nek ora ngerti wong sing do aku coba tabokno siji-siji. Manut. Ana bocah kok kemakine ora jamak. Kowe iki sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe sapa? Dong aku dhewe-dhewe. Ulun Bathara Indra. Ulun Bathara Tembara. Ulun Bathara Yamadipati. Ulun ki apa? Ulun ki aku. Yen menungsa kuwi aku, yen dewa kuwi ulun. Kowe iki bangsane apa? Ulun bangsane dewa. Dewa ki apa to? Goblok ora jamak. Dewa ki ya kaya aku ngene iki. Jenenge ngene iki dewa. Ya nek nganggo sepatu, klambi komplit niki dewa. Mapane nang Suralaya kuwi papane dewa. Nek kowe kuwi nitik wujudmu ki kowe iki menungsa, dudu dewa. Papanmu nang alam Suranggangkara kuwi alame menungsa. Dadi aku ki ya padha-padha titahe Gusti, ning mapanku ning Suralaya, kowe ning Suranggangkara alame menungsa. Dewa kuwi duwe kawaskitan sing elok. Dewa kuwi duwe kapinteran sasat ngerti sadurunge winarah. Mbuh, ra mudeng aku. Ya wis ngono kok tekon. Dewa ki pinter ya. Lah ya mesti pinter no. Ngerti sadurunge winarah kowe arep tekon apa upamane ya. Kabeh dewa mesti mudeng. Oh, ngono. Iya, aku tak tekon. Tekon apa? Bapakku sapa? Iki wong edan iki. Ulun iki ora ngerti. Lah sapa? Wong kowe dhewe sing di wong tuwa ora mudeng kok tekon bapakmu sapa? Ha ya mbuh. Lah kowe iki anake sapa kok malah tekon karo aku? Jare kowe ngerti dewa ki bapakku sapa? Ulun ora ngerti sapa sing dadi wong atuwa kita. Berarti kowe iki dewa goblok. Dewa goblok tabuk yae. Mati kowe. Selamat, selamat. Wah. Dewa goblok. Dewa ora ngerti apa kowe ya. Wah. Aduh. Aduh. Ana bayu kurang ajar. Bocah kok karo dewa kaya ngono sirah dewa didak-idak. Aku ki mlayu rumanas aku wis cepet kok dicandak karo Yamadipati. Bareng bocahe teko dilungke. Nyah ngono kuwi. Wah, lek idak-idak kaya wong disambatke kae. Nandur ngunduh ya ra. Cakra manggilingan wong urip kuwi ora mesti ning dhuwur terus. Saya ning dhuwur, sok ning ngisor. Ana ning ngisor cerewet. Aku wegan idak-idak. Nyatane to. Ayo iki kowe diajar karo bayi iki. Liyane raine kaya ngene kok awakmu wutuh dhewe. Aku dewa apik kok. Aku dewa jujur.
Aku dhewe ora seneng nyempalani wong kok. Ayo iki. Ayo. Wah, modar ora. Aja do mlayu. Yen nganti kowe do ora ngerti bapakku sapa, taboki raimu kowe. Ayo. Ayo. Aja mlayu. Ayo, jalan, ayo. Ayo. Di, tunggale. Lah, iki do goblok. Aduh, piye lakon kok kaya ngene. Wah, matur rama pukulun Bathara Guru dene iki. Mas Semar. Mbah. Mbah Semar. Ah, ngono. Mbah iki aja keri. Kae do mlayu Mbah dewane Mbah. Kayat lapor karo koordinatore. Dewa kae ana ketuane. Oh ngono. Heeh, ana pengarepe. Sing nata seragam, nata jarik pengarepe enek. Dewa kuwi. Iya. Lurah dewa ki ana. Oh iya Mbah. Ora sah wedi. Engko nek nganti lurahe dewa ora trima, kowe ora sah wedi. Aku sing ana mburimu. Ha terus Tututi. tututi. Oh, layak. Bocah kok kendele ora jamak. Bocah kok sektine ora jamak. Jebul sing ning mburine iki papi to. Papi Ismaya. Kowe sing awat-awat ya wis tak sawang saka kadohan. Selamat berjuang, Papi. Dewa Sudata marang kang sureng terang ngutani arum ana Pendra atur ketiwasan Rama Pukulun menika wonten laring nami Bambang Wisanggeni piyambakipun ngupadi sudarmanipun kakung para Jawata ingkang boten nyumurupi sedaya dipun pala Rama Pukulun lho. Lah kok elok temen. Ing ngatasé ana bocah wanuh-wani nyentulani marang para dewa. Apa ora kita trenggolangi? Sampun kula singkiraken namung ketingalipun ampuh sanget lari menika. Dewa Sarani, wonten pengin kula dawuh Rama Pukulun. Negara Tunggul Malaya lan jeneng kita Dewa Sarani wis kasembadan mboyong Dresanala. Wektu dina iki kayangan Suralaya geger. Gandeng para dewa kuwi dudu tukang perang. Mula ulun pasrahke marang jeneng kita Dewa Sarani, piye bisane nyekel pawongan sing jeneng Wisanggeni. Lho nggih. Trang terwaca dawuh paduka Rama Pukulun keparing kula nyuwun pamit saha nyuwun tambang pangestu. Kula badhe mbarisaken wadyabala saking Tunggul Malaya nyepeng dhateng laring nami Wisanggeni bangsa Bandhawa Dewa Sarani. Semangga hanggro sumbar rindu bumi kuncing kumalun guntur katung
kang bala tumingal asan bosam yo medal lir kathik wileting gandha saywanggung mangun sang niti bencang sangaji micil latinya ngedali wuwus kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti jangga dendanya mangambak boyo mangkoto Yayi Dewa Kusuma wonten mengki dawuh Kakang Prabu Dewa Sarani Kakang Kala Durgangsa ya menapa Yayi Prabu ingsun nampa jejiban kang ora enteng iki ana bocah ingkang jeneng Bambang Wisanggeni dheweke gawe geger ana Kayuwangan Suralaya dawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru bocah iki kene nyekel yen wis dilebokke pakunjaran kudu nampa pidana jalaran gawe rusak ana Kayangan Suralaya menawi titul mekaten kula namung ngestaken dawuh paduka paring kula pamit bidhalaken wadyabala saking negari Tunggul Malaya iya kang mangkono ndak sawang wis katon gilar-gilar para wadyabala kang padha samarta padha budhalana dina iki sedika kang lumampah kumpul saduru-juru atata pancaro Deni Romat pernah tuwaja miwang bending ungkung Kala
gongso kang minangka Jojo ing Prawadya bala Ngopo Mar? Bledek nekseni marang sing dadi tumindakmu. Wis anggene. Apa? Mar? Mbah, Mar. iki dewa golek sambatan. Sambatan apa? Bathara Guru kuwi sing dadi ketuane dewa. Katone dheweke kongkonan karo anake. Ratu Tunggul Malaya jenenge Prabu Dewa Sarani. Kuwi ngirake wadyabala. Aku ora wedi. Wis aku ngerti. Kowe kuwi duwe waton kowe mapan ana nggon bener, sapa-sapa tok waneni. Kuwi sing dadi watakmu. Ya Mar. Gandeng iki ketuane dewa golek sambatan, aku ya arep golek sambatan. Karepmu piye? Entenono. Mbah. Piye? Kowe nyekel kuncung kok enek kethek teko. Karo kae ana wong gedhe ireng meneng wae. Teko to kae. Piye to iki? Iki ngene. Tak kandhani. Arep iki wujud wanara niki ampuh. Ketheke kuwi. Iya. Wonten dawuh pukulun animbali dhateng kula pun Anoman. Ketheke jenenge Anoman to, Mbah? Menika sinten jeneng ngethak-ngethekke wong kae. Aja gelo. Mboten gelo niki tak rasa-rasake kok lara ning ati. Kosek sabar. Kowe kok nek wis ngerti bocah iki sapa, bakale lara atine malah seneng atimu. Menika sinten pukulun? Kosek kowe durung wancine ngerti bocah iki sapa? Suarane gedhe ya, Mbah? Iya. Gendruwo to iki? Mbok ora sak-sake nek ngene iki. Ditata to, ora dikira aku ki ora tau ngelingke. Aku tekon. Ha iya. Anoman, kula wonten dawuh. Kowe iki anake Bathara Guru tetunggule dewa. Inggih. Ngopo? Dewa ndanak kethek, Mbah. Wis meneng ae. Ketheke iso omong ya, Mbah. Regane larang kuwi mesti. Sabar. Kula tak mantuk mar. Aja. Rasa-rase kok nyelenget ning ati. Paduka ya ngumbar wae ning bocah ngeloke kethak-kethek. Wis ta. Kowe iki meneng. Kowe nek ngerti bocah iki sapa bakal iki malah seneng. Ning saiki aku njaluk tulung. Bocah iki ana sing arep mateni Belanono. Mengkiri. Kok dibelani niku sambung rapeti napa kula kalih lari niku. Wong niku cara ditata krama kon belani. Moh kula tiwas kewirangan kula mbirani. Kowe gelem ora? Nek arep padu dhek aku apa piye? Kosek, Ayo gelut. kosek. Ayo to rumah sampe. Ya ngladeni. Lho ya ora cetha bocah. Ayo maju rene. Antem iraimu sen. Wis to. Wis. Sampai kok malah melu aku ki judeg nek gagas ngono kuwi. Lho do malah padu dhewe. Wis, saiki bocah iki Belanono. Perkara sejarahe mengko tak critani. Sendika.
ngawur-wurahan tengarane ngajure kang guru kangsa tetek kaya butulur panjriting jriting turanggesti terkata ingkang tuwaca layu sabe ana kethek methuke marang aku kowe iki sapa? Dari takon wis wadya tunggul malaya. Kekesete Gustiku Prabu Dewa Sarani. Aranku Kumandang Garba, Kumandang Garbaya. Kowe sapa? Anoman kang dadi aranku. Pendirangan mripatmu ning apa? Aku goleki buronku. Ora ana kidang menjangan. Buronku dudu kewane menungso. Jenenge Wisanggeni. Kuwi dadi tanggung jawabku. Lho. Apane Wisanggeni? Ora sanak ora kadang mati melu kelangan. Wah, isih warise. Kowe mbelani Wisanggeni? Iya, pancen tak akoni. Sapa wani-wani gendak Sikara karo Wisanggeni mungsuhe Anoman. Wah, edian. Suwe kendel Bandawani kowe iki mung munyuk. Munyuk derajate ora sak nyusire menungso. Janji ora minggat lena pangin. Aku tebuak dadam putung iki kamu aja takon dosa ayo. Para sobat.
Gatotkaca. Balik Soca Permana. Majurane cobanen. Glodhok dadangmu tak getih. Nyo. Hai. Ya. Atos sing musuhi. Hop. Hop. Bagian. Hop. Bagian. Hop. Hai. Pasti kowe. Ora krasa. Hop. Bagian. Tapi aku. Oh. Ya. Ya. Bagian. Oh. Bagian. Oh. Ale. Ale. Wah, cagak ilang nyawamu. Hei, hei. Hei. Warat. Aduh ini.
Gatotkaca kinon ngapakara siwi ampahilah nyawa sapa iki? Gatotkaca Kusuma Dewa. Ora wedi karo kancaku sregep-sregep ya. Entok kok. Piro? Ndi sing jeneng Wisanggeni? Ora sah golek sing ora ana. Tarat. Kowe arep tanding karo aku. Apa wis tok pitung sing genep tok timbang sing kanthi adil? Mungsuh karo Kusuma Dewa ora nganti liya dina kelakon kelangan nyawa. Kowe ora wedi karo aku. Tangan kiwa kuburan, tangan tengen rumah sakit. Aku nek wis gelem ngampleng kowe, ya toh? Ora nganggo antran-antran, mumpung isih tak mesake mulya. Mulya mesake kowe isih nom. Yen nganti mati nom mesake wong tuamu. Kusuma Dewa tau tate bedah kutha Boyong Putri. Aja ngomong kowe maju rangkep wose. Kepe apa? Rumah kamu dikira-kira. Apa dikira-kira kowe? Aku ora bakal nutur jaga. Arep koyo ngene aku tetep ning aku. Aku sing kuat, aku iso mlaku. Ora bakal aku mundur. Aduh. Kepe kok nek dikano. Hai. Apa dikira kok dikira nomormu? Ora bakal aku mundur jaga. Kowe awet ora? Ya meneng. Hai. Hai. Ya. Bro, lah dalah. Jawab iki. Mutiar pecah bias. Mutiar kowe. Yo. Hai. Mutiar. Mandura Wadyabala Tunggul Malaya sumingkira ulun sing bakal ngrampungi perkara iki. Wonten dawuh kepiye? Wadya Tunggul Malaya sampun mundur. Iya. Banget panuwunku ya Anoman. Raden Gatotkaca kula ngaturaken nuwun. Inggih, Kyai. Nyok, aku matur nuwun ya, Nyok. Tut Gatot, aku matur nuwun ya, Tut. Potol gulune mau ampun. Kok ganti sirah-sira apik sira do aturan. Sampeyanane wong disangkar malah guyu.
Wis anggeni. Apa, Mar? Ah, saiki ora beda karo aku. Aku rak wis kandha iki luwih tuwa karo kowe. Oh, ngono. Ya. Mbah, kethek. Mbah, Gatotkaca. Ora mbah. Beda trap-trapane iki wa. Wa Anoman kae kakangmu. Jenenge Gatotkaca kuwi Kang Masmu. Kowe nek nyeluk Kakang Mas nek karo Raden Anoman iki Siwa. Siwa kethek. Ya Anoman to. Kok terus Siwa kethek. Anoman. Buh. Kakang Gatut. Tarmo. Suwangsane elek kuwi antemi apa piye? Kowe sing marahi lu kok. Kowe sing longgar atimu nggih, sing sabar. Niki dudu wong liya. Niki isih waris dhewe. Niku sinten to? Duwe waris kaya ngono kula mboten turun. Ora kok ngono kuwi. Aja angel-angel lho. Niki arep kaya ngene niki sedulur. Nggih. Sing waris. Perkara sejarah bocah niki mengko aku sing arep genahke pun sampean mang semingkir nika Bathara Guru sing maju dudu garapan sampean. Wis anggene? Apa, Mbah? Maju rene. Siap. Iki ana gawean nggo kowe. Apa? Kae koordinatore Dewa Maju. Sapa? Jenenge Bathara Guru. Agrana Dewa kok tangane kemerbyah kaya cumi-cumi. Lah kuwi Bathara Guru. Oh ngono. Ya, tangane papat. Yo, manut. Kowe takono karo Bathara Guru, bapakmu sapa nek ora ngerti tabokono. Yo, manut. Ana bocah magut ing rananggana kita iku sapa? Kowe tekan aku. Iya. Wis anggene. Kowe Bathara Guru to? Lho. Ngerti kelawan jeneng ulun. Ngerti wae wong cah pinter kok. Kowe Bathara Guru? Iya. Kita wano-wani ora arik Suralaya. Yo, aku goleki bapakku. Aku saiki takon karo kowe Wangsulana, Ru Guru. Kita arep takon apa? Aku takon karo kowe bapakku sapa? Lho. Ulun ora ngerti sapa sing dadi wong atuwa kita. Wah, Bathara Guru kok goblok tabok irahe kowe. Wah. Aduh. Dewa apa iki? Wah! Iki ora iso. Koyo ngene. Ayo. Aku iki. Woi. Ayo. Dewa, goblok ora jamak. Ora ta. Hei. Jagate mubeng. Jagate mubeng. Ora apa-apa. Cunda manik tadawana pareng. Stop. Seketop. Kowe gamane Bathara Guru. Kowe gamane Bathara Guru arep merwasa bocah iki. Apa rumangsamu kowe gamane sampuh dhewe? Kowe gaman sing elok dhewe rumangsamu. Kowe apa karo sapa to, Mbah? Karo pusaka iki lho. Kowe edan to, Mbah? Hus. Omong dhewe. Iki lho karo pusaka iki. Iki pusaka jak omong ora wangsulan kok. Kuwi apa jenenge? Iki pusakane Bathara Guru jenenge Cunda Manik. Cunda Manik. Cunda Manik, Cunda Manik.
Nadyanto pusaka ning dheweke duwe rasa. Cundemanik. Saiki sawangen. Bocah iki bener apa luput? Nek bocah iki luput kowe tumomo, aku ora apa-apa. Nek ngantek bocah iki bener, kowe kok tumomo, bakale bosok nyenyepmu. Semar perintah karo Cundemanik, kembali. Ayo melayu wae saiki. Ayo. Aduh, melayu wae. Kowe Bathara Guru kok kaya kowe dadi dewa ora tata ki piye? Aduh wis Kakang. Kowe sapa? Kowe nek ora tak ngeneki ora kapok kowe. Apa rumangsamu kowe dupe dadi tetuanggane dewa terus menang-menangan ngono? Kowe karo sapa swar sia-sia ngono? Ayo, wis Kakang. Wis apa? Dosane apa? Ndaraku Janaka tok pegatke karo bojone. Kowe mung mergo ditangisi kothok Anggrok Durga kuwi. Wong mengengeh kaya ngono tok seneng iki nggo apa? Apa ora ana wong wedok liyane mbelani Durga antek kaya ngono kuwi? Apa rumasane dikira aku iki terus wedi karo dapurmu, Aku dikira wedi karo kowe. Kowe nek ora tak ngenekke tangurunga ora bakal bisa kapok kowe. Kowe kok iso numpaki iki? Aku kapok. Kapok apa? Aku luput. Luput genah cetha nek wong kleru. Antemi, Mbah. Wis. Ayo, taboki. Wis. Ayo, kowe nyekseni keluputanmu apa ora? Iya. Kakang Semar aku kang kleru. Ulun ingkang luput tumindak ing ngati singlar saking reh kawicaksanan. Kowe iki dewa sak polah tandukmu kuwi ditonton karo wong sing ning ngarsa padha kae. Mula kowe dadi dewa kudu waskita, aja ting blasur lakumu. Kowe kuwi dienggo patuladan wong-wong sing ana ngisor kae. Nek kowe wis gelem dadi dewa, kudune tumindakmu sing adil, ngerti? Aja dupeh kowe mbelani kulawargamu dhewe, kowe mbelani karo golonganmu dhewe, terus kabeh tok anggap luput yen ora sak pikiran karo kowe. Kuwi jenenge kowe dewa mung golek wektu dienggo dadi dewa sing serakah, ngerti? Ayo, kowe kok megake Ndara Janaka bapakne bocah iki. Saiki kowe ora nampa walate jagat. Aku njaluk tulung Bathari Dresanala gawanen rene. Warene Boyong Bathari Dresanala. Kowe kuwi dewa apa wong pekok? Ulun iki dewa. Lah wong dewa kok kari boyong kok dadak lunga saka nggon iki ngopo? Lah mbok wis diputer gilik ora ya tekan kene dhewe. Oh iya Kakang. Ulun nganti lali. Lah kuwi ngono kuwi. Merga kowe iki wis mripatmu wis ketutupan kembene Bathari Durga. Mula banjur kowe nglabuhi anak nganti misahke wong omah-omah. Ayo, gawa rene Bathari Dresanala. Moyo sungkem kula mugi kunjuk. Iya. Bathari Dresanala. Mbah. Ana wedok ayu, Mbah. Jangan ngawur. Ya, jangan sak-sake. Ayu lho, Mbah. Ayu. Kowe ora ngerti iki sapa to? Lah sapa to? Tak sejarahke. Kowe iso melek nyawang kahanan donya iki yen ora ana Dresanala iki kowe ora bakal lair. Kuwi apaku? Kuwi ibumu. Oh, ibu.
menika dhisik. Menika sinten Bu Kulun? Nah, ngene. Nalika kowe nggerbini 7 sasi, kowe dipeksa dening kahanan nganti bayi kuwi lair sing ora karepe dhewe merga saka wengi sing kahanan. Nganti lair kaya disengkake. Bayi lair umur 7 sasi kuwi padha karo bayi wis tuwa umure. Ning ya pancen durung titi wanci. Dening kejeme swasana bayi iki mau cemplungke kawah ketemu karo aku nyuwun ning ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat bayi iki tak jalukke supaya urip nyatane Gusti ngudaneni bayi abang dadi dewasa dheweke goleki bapakne urung ketemu njaluk jeneng karo aku tak wenehi tenger Bambang Wisanggeni iki anakmu Bathari Dresana lho Wisanggeni Wisanggeni kowe wis dewasa ya nggir iya ibu si Bu ayu ya Pak ayo wong anake ya bagus kok ayo genah ayu wong widodari kok anakku lanang tinemune kowe wis dewasa ora beda karo bapakmu kowe ya bagus iya ibu apa? Aku kangen karo kowe, Ibu. Pun Ibu ya kangen karo kowe ya, nggih. Iya, Ibu. Ah, Bathara Guru, sawangen iki anak ketemu mboke senenge kaya ngene. Lah kok tok pisahke iki ngopo? Taboki ya, Mbah. Wis. Ora usah kok jare naboki wae. Pengen, Mbah. Oh, sik to kok. Ngamplengi wong kok pengen. Ya Wisanggeni, ulun ingkang minangka dadi seksi Dresanala ketemu kelawan anake lanang ya Wisanggeni. Bapak ning endi? Bapak ning endi? Wisanggeni, apa Mbah? Yen kowe goleki bapakmu sawetara kowe pisah dhisik karo ibumu. Nyuwun pangapunten kula tasih kapan kalih anak kula. Iya, ning karepe ndak ketemu karo wong tuane. Kowe yen ora ngono sapa-sapa ditaboki. Ayo kowe saiki pisah karo ibumu kowe melu aku. Goleki bapakmu. Oh iya, Mbah. Ya, pamita karo ibumu. Ibu, ana apa, Nggir? Aku njaluk pamit ya Ibu. Aku karo Mbah Semar goleki bapak ya Ibu. Muga-muga ketemu. Iya, Nggir Wisanggeni. Muga-muga ketemu karo Sudarmamu sing ngukir jiwa ragamu Wisanggeni. Kowe pamita karo Bathara Guru kae. Bathara Guru, aku pamit yo. Iya. Wangsulan kok aras-arasen antemi raimu lho. Wis lah. Saiki wis rasa antemi, saiki wis kapok kok. Iya Wisanggeni, muga-muga ketemu kelawan kang ngukir jiwa raga kita. Ya, aku njaluk pamit Ibu, aku pamit. Ya, Bathari Dresana, aku tak gandeng Wisanggeni tak golekane bapake. Trangin ninggalan yuwana gelar bangga muncar tinon nirga koneng surem soroti tanpa daka sorlan pacaring purnaming gegono dasare mangsa ketiga imahana
Titi Sunda gagak ngarang Titioni kapat mongso wayahe wus